Wis pitoyo nek Gusti Allah niku napa mawon sing dikersake sae. Damel ruwet nggih sae. Damel longgar nggih sae. Sae kangge napa? Sae kangge tumbakan kendaraan nguwet nang siratal mustaqim nuju dateng pintu lawang suwarga. Sedaya mawon isine dunya niki saged nggo tumpakan ning swarga mung karep pinter le ngolah apa ora. Mila lajeng para tiyang-tiyang ingkang para piyantun ingkang sama sampun kebak adine anggenipun iman dhateng Allah niku mboten milih. Wong ono Yamaha, ono Honda, ono Suzuki, ora penting. Wong sing penting ono kendaraan gunut dukeke dumugi tujuan. Apa bojo sing ayu, apa bojo sing bagus, apa bojo sing elek, apa bojo sing ora pantes. Niku kabeh iso dadi dalan swarga uger kula jenengan pinter lek ngolah. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati, gesang wonten jagat ngalam dunya menika mboten saged milih ingkang sekeca awit setiap kurun setiap dal panggesangan wonten jagat dunya niki tentu wonten rupido masalah biru mboten gitu sok nggih nampi binga mboten sakit milih umami wah aku dungil milih nih kon milih milih jaman biyen biyen ya ono repot mbok sesok ae sesok tambah ono repot. Sami mawon mila wong tiyang niku men uger duwe sangu iman ngandel nek Gusti Allah nderek Kanjeng Nabi niku pun genep nggo dadi prau nyebrang rekosane donya nelangsane donya paite urip ning donya. Nek enek wong ning donya kok ana susah, kok ana prihatin gersah, nandake praune jebol, praune rusak, praune tetel. Wong niku nek pun iman ning Gusti Allah nderek Kanjeng Nabi niku munggo crup nggo prau niku pun sae, pun genep. Wa safinun lin najati idza khifta min tufani kulli adha. Niki dados prahu kangge nyelamet ni awak nggih milu jeno awak niki menawi kuatos wontenipun bebaya ingkang dugi. Wong ana penyakit sing kira-kira ndrawasi praune apa? Iman derek Kanjeng Nabi. Tono geger genci ruwet rentenging urip slamete praune yo iman derek Kanjeng Nabi. Nek umpama ning donya kok rumangsa ora kepenak uripe nggih nandake nek praune wonten masalah imane lenderek Kanjeng Nabi pripun mila dipun dawaken dening Allah. Wungsal wangsul kula matur alhamdulillahi minasyaitanir rajim ala inna awliya Allah
la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wong niku nek atine pun kebak iman nang Gusti Allah nderek Kanjeng Nabi niku kudune normali niku mun mboten duwe susah. Wis pitoyo nek Gusti Allah niku napa mawon sing dikersake sae. Damel ruwet nggih sae, damel longgar nggih sae. Sae kangge napa? Sae kangge tumpakan kendaraan nguwet nang Shiratal Mustaqim nuju dateng pintu lawang swarga. Sedaya mawon isine dunya niki saged nggo tumpakan ning swarga mung karep pinter le ngolah apa ora. Mila lajeng para tiang-tiang ingkang para piyantun ingkang sama sampun kebak adine anggenipun iman dhateng Allah niku mboten milih. Wong ono Yamaha, ono Honda, ono Suzuki ora penting. Wong sing penting ono kendaraan gunut dukek dumugi tujuan. Apa bojo sing ayu, apa bojo sing bagus, apa bojo sing elek, apa bojo sing ora pantes. Niku kabeh iso dadi dalan swarga uger kula jenengan pinter lek ngolah. Iwak niku nggih saged dados lawuh sing enak kinek pinter ngolah. Lompong niku ya sudah dilawuh sing enak nek pinter ngolah. Iwak awake nek suloyo ngolah mbuh kakian uya, mbuh kakian mutu anggih malah marake mutah-mutah. Lompong awake nek pinter ngolah yang datang ke seger. Allahumma mula benerimono boten sisah milih. Aku pengen pian boten nusa. Ya sa'anane sing diadepi ku apa iku diolah piye carane bisa dadi dalan ning swarga. Apa wayah udan, apa wayah terang, apa wayah larang udan, apa wayah tekti godoro, niku ora penting. Apa urip, apa mati, apa loro, apa waras, ya ora penting. Sing penting apa? Sing penting iman derek Kanjeng Nabi. Bondue bojo sing paribasane ayu wadena deblong kaya wedok dari ucul kos warga ning nek pancen mboten saged ngolah ya malah dadi tekasan. Dhewe bojo kaya besek diorek-orek elek luwek ning nek pancen iso ngolah iso dadi dalan su warga. Allahumma amin. Pun ayem nggih duwit-duwit ora penting, orang duwe ya ora penting. Wong kere iso dadi swarga, wong sugih ya iso dadi swarga karek piye carane lenanjake. Samanten niki iso dadi dalan neraka dadi wong kere nek ora sabar ngersanger sula wis rekoso ning donya isih ora uman swarga. Dadi wong sugih nggih sami mawon. Dunia ini pirang-pirang ini medit walau tanggane kaliren jebablah leh kaliren ngantik matang-matang kaya batang ngorai suatu kubat niki nek jublak kaya wong picak ayo palah dadi dalan neraka. Bitane wong suge loman kados Kanjeng Nabi niku lomane ngantik ora mikir kiri nyoh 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 atau Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an niku nek umpamane agemane niku mung kalih di suwun tiyang setunggil maupun paringake nyoh
enek kowe. Tandangan sak lemari jaluk wong siji ngene rasane abot alat. Nek umpamane ame sing muni kuwi larang kuwi. Artine sak emang. Nek umpamane kuwi larang kuwi wis mlono cekake wong. Kuwi nek kuwi jelek kayak aku meneh. Nah. Iki jenenge rai medit. Mugi-mugi mawon umur sing boten dangu ning donya niki aja disia-sia. Sak menit nggih wonten regane nopo malih setahun, nopo malih puluhan tahun. Nggo apa golek unduh-unduhan sing sik binjing saged dipun tampi wonten ing swarga. Nganggur urang digawean iya selawatan deres Quran. Nopo malih putrane panjenengan kok ana sing hafal Quran. Niku binjing teng akhirat menurut dawuhe para kiai sing lumireng niku iso nyafaati wong pitu. Makne pati sedulure. Nenek sing hafal pirang-pirang biasa yo tambah kata. Muga-muga kula panjenengan pikantuk berkah. Allahumma amin.